Amin, amin, amin. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih. Serampung bancaan bolo, wis rampung bancaan bolo. Iki rampung bersih-bersih terus bancaan wis maraku tek bolo. Ngono ya. Lek ki wis rampung bancaan terakhir bolo. Lho ki neng desa ki bacaane trimo ambeng 5 cukup wis. Iya lek anu wis ngono ae ki selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Wong mak iki anene yo ngene iki nek sore iki yo ngene iki bolo. Ngono ae. Wis sore iki yo. Salam sejahtera selalu dari petani warga Desa Ngadiboyo Rejo Jawa Timur. Semoga di hari raya besok bisa lancar menjalankan sholat hari raya Idul Fitri. Nggon batin kowe, nggon mbah nang karo nggone anu Mbah Tumtok. Bisa lancar menjalankan sholat hari raya Idul Fitri di 1446 ya Mbak Mi? 1446 diberkahi, lancar sholatnya, lancar semuanya, lancar rezekinya, sehat selalu. Sampai ketemu besok di hari raya. Dadah.